sudah tahu kok kaget aku. Ya ampun, dangu mboten pinanggihan nggih, Pak. Nggih, Mas. Pripun kabare lah nggih sehat to, Pak? Alhamdulillah, kamu sini sehat-sehat. Wah, saiki saya lemu. Nggih, sajake pun cocok kok Pak niki. Cocok apa nih? Nggih cocok banyune to, Pak. Jebule ya pesenane Mbak Deni ya tepung ae jenengan nggih. Nggih, alhamdulillah niki sowan ngene Mbak Deni kalian Mas Edi Silitonga. Eta Pak. Mas Edi. Edi Kurniawan. Oh, Edi Ki Kurniawan. Ngalih-ngalih jeneng lho, Pak. Tak kira Edi Silitonga. Niki acaranipun napa nek? Tasakuran. Wali matuk kita nek daerah nggonku ning Lampung ono motong manuk, Pak. Ngono Pak. Motong manuk ki Mas Gareng, Mas. Pak, nek sing dipotong manuke yo entek kok. Dipotong pakai singko. Oh, Apa sing andil-andil ae. apa? Andil-andil. Ayo ngarepe lan dene wong disupit ki lak yo bentuke iki beda. Nek gareng saiki iki wis disupit kene bentuke yo luwih sing jos meneh. Oh nggih, niki nderek dingan Mbak Deni, Mas Edi mugi-mugi putranipun menjadi anak yang soleh. Maune lancip dadi bujel, ngoten Mas? Bener kan? Ayo bener. Enggak salah kok aku iki. Nggih. Bojomu ki beda nggih. Iya ora bujel yang bojoku. Alhamdulillah segone metu nggih. Ayo supaya awake dhewe iki gunake jane nganu Mas Edi karo Mbak Deni. Dongane piye? Ayo didongake keluarga muga sehat dados warasan. Nggih, amin. Ayo terus kuwi sing dongake. Nggih, mugi-mugi keluarga Pak Deni lan Pak Edi lan Mbak Deni sehat-sehat, sayur rukun, rezekinya lancar, berkah barokah. Ngoten nggih. Niki nggih sedaya dalu kagem bapak-bapak para tamu undangan. Mugi-mugi bapak-bapak sing nembe lenggah nggih sehat sedaya. Nggih Pak nggih. Oh sajake pun ngantuk lho, Pak. Oh dereng nggih. Masa gone kok ngantuk iki ya to yo. Yo durung leleng harus ket mau sore. Iki diparingi udan deres ning saiki yo mergo penjenengan rawuh nyatane terang. Aku arep metu wis tak tolak balas iki. Tolak balap piye? Iki nek bintang tamu, kowe nek jalan metu udan nek bintang tamu metu iki mung terang. Aku yo gumun iki Mas. Begitu Mas Gareng karo Mbak Ani teko udane kok terang piye lho. Aku mau wis nganu kok nyebar. Nyebar cawak. Ambene Pak Eko iki. Apa ta? Iya. Iki. Sajake cari perhatian nek mau ngene karo aku. Iki. Angger terus sing lawasan ya sene. Kowe ndono to Mas Gareng? Apa? Lawasan ngene kene lho. Karo sapa? Iki karo sing ndang sing wong. Weh. Heeh. Karo Mas Eko. Saiki Mas Eko karo sapa? Durung ngerti tak kurang. Iki awake dhewe sing ngerti. Sapa? Yo sing ngendang karo kae sing ndero kae lho. Makane mau aku WA bojone. Yo sepurane yo bojone kok tak gondol. Yo kok iki ono mbok wis ra penak iki. Wah, ayo nek itu iki Pak, padha rasane padha begine. Paling ora golek iki sing. Nah, iya. Yo ora. Nek kan permainane penak aku yo. Wah, ora nek kowe ketoke kasar iki, Bah. Nek kasar kowe. Nek delok rawuhane karo sore-sore kos kudu duwe iki nek batal nek ya pinter ning mlaku. Nah, ini lho. Ah nek kowe wong metu ora kok. Yo ora. Ning yo cari-cari suasana baru ya Pak Terus. Pak Eko piye kabare? Cek, nek sing ndang itu ditawani. Lah, Coba-coba ditawani ra apa-apa nembe. saya Ya, kok ora banget mampu wong lanang kaya ngono kuwi. oh, nggih. Ya ampun ganteng banget itu ya pedot terus saya. Ayo. Iya. Kopinya kok kurang gelas iki?
ya matur nuwun iki bengi iki ora Injih Pak Dalang. berkaya karo Mas Tulus sing ngaso kendang. Injih. Tenan iki nek ora kok ning gone Mbak Jeni karo Mas Edi iki jan wis biasane nang ndang Pak. Tapi ya. Nyupir biasane nyupir. Biasa. Kurang ajar, ora susu tambah kowe kae di siloko. Wis awake dhewe bangun wis donga. Paring turun estu mantan wong wadon. Nggih, niki tembange menapa Pak Dalang? Lah iki ora ana pamungsutan karo panjenengan arep ngatur sapa karo Mas Gareng sing kira-kira iso duwe kok piye. Ya, manut napa Mas Gareng? Yo paling wis latar-latar sikit. Mas Agus, alon-alon lemaan kok malah mesti lombok bomplok. Nek Mas Agus aja nganti kok kon ngombe kopi. Nah, Dari bar ngombe kopi ku makyar sing makyar ki apane ya? Ayo, lakon. tenaga ya. Ya, Apa? selendro apa Apa pelok? sing klasik dhisik? Nggih. Ayo to Pak, buka rasa. Slendro mawon nggih, Pak. Oh niki Mas Deng ngapunten. Apa ngaturke apa, Mbak? Gembus asek bubuk asmara, Pak. Iya. Mulai sing koyo ngene iki. Apa kok Pak Eko mau diri karo aku? Ngomong wae kangen nang jajare kok. Wis tebar pesona. Ya. Ya, tiga kali, kaya apa? Nyingkar nyingkur maksudnya Ayo. saya bengong kurang ajar. Wis pira-pira Mbak Ani Dolo iki penyanyi, asline penyanyi. Ning Iya. saiki gandeng wis kuwi nang lumayan ya wis iso bawa wis pira-pira ya. Nggih, kali sinau lho Pak Dalang. Ora apa-apa aku ya sinau kok. Aku jane nggih pengen diperipat lho Pak. Ora apa aku sak tau privat kok ya. Lah, jaman riyen jenengan kondane sok privat sih ya. Ora. Kok kula diperipat Pak. Matur nuwun ya aku dititipi kado apa ya. Ya niku saking kula lho Pak. Heeh. Saking kula. Mbak Ani Blorong nggih, karena kemarin Pak Genter niku ulang tahun. Selamat ulang tahun ya Pak Genter. Panjang umur, panjang yuswa, sehat selalu, rezekinya melimpah berkah. Amin. Amin. Aku lagi ditelepon karo Pak Geter. Iya. Anu neng jeneng aku RP memeriahkan ulang tahun, tolong aku goleki baju ulang tahun. Nah, terus Terus aku nyuruh baju ulang tahun. Heeh. Arep tak kirim ke Pak Geter. terus Ini baju ulang tahun ya? terus Iya, selamat ulang tahun ya badut. lah, kudune kan selamat ulang tahun ibu Pak Genter toh. Lah kok goleki baju ulang tahun angel ngarang. Oh iya, neng aku ya mesti jane nontonnya dulu pengen iku. Dan apa? Kayak kok dalam dhewe. Dan dhewe kon meriahke ya. Aku lawas ora maksudnya aku tak aku badut. Matur nuwun iki ya ulang tahun ke Mbak Ani. Yeay, dari Mbak Ani blorong, piye to yo? Kok Mbak Ani blorong nek ora tresno tenan karo Pak Geter, ora mungkin aku ngekeki hadiah karo Pak Geter. Iya to, Pak? Mil. Iya ta ya. Ayo. Neno neno. Sapa sing bosok? Ayo gantian. Lalang Pak. Iyo. Lalampahan
Iya ya, iki Tapi lo gerong ya Pak, jebule gerongnya teng mriki. Blapokan kok apa bengi iki? lanang gitu iki pengederan iki telu. Dadi saya sing khusus langgam utawa lagu-lagu. Mas iku sing khusus go bayang. Yo ini lho Mas, Mbak. Nggih. Karena pancen yo kabeh iki bobotan nguyung karo Mbak Dewi. Jadi Turah-turah. nganti dakwane turah-turah sing ngedrame nganti telu lho. Elok. Esone lanang gitu tenan sing ngedram telu ya bener-bener ya. Elok. Sing dapukane COD yo ono. Lho, iki komplit iki. Iki nembe ngegrek ora. Grab COD. Pak Eko kaya apa ndolopi? Ini ndolop. Dungani. Ketone ya, ketone ya, ketone ya. Ketone Eko ya. nggih wonten. Negeri. Tiga jare wong telu iki perang gerak ya. Iki kok ngedrang kabeh. Iki ngedrang kabeh iki. Wong masing-masing bagian wayang. Pak Eko, aku pengen dikendali harus sampean jajal. Lho piye? Nek sekali jajan. Mas. Bangane nek ngedrang iki, oh, weh derajate weh. Abu tenan malah. Jane iki Mas Eko iki kon gabang. Jadi ayo Mas, ngendang Mas. Mbok ngene iki jamane SMKI gleri. Kur kon nendangi aku kok ora gelem iki. Alah. Sik hop. Asam urat kok ngene iki urate Asam urat kok ngene iki asam urat opo? asam urat kok ngene. Miso. Miso Pak Betar. Minta pertolongan. Melu. Yo. Ayo. Thank you.
Buaya tenan nggih Pak. Jan lanang kita iki sak jose. Nggih. Lagi nek tanggapan iki malah ora kaya nek dong sambatan iki malah mumpuni ora umum. Nggih, totalitas nggih Pak. Totalitas ya dhewe kudu jos monggo sesuk awake dhewe karo kita Besok malam juga bersama kita lagi Pak. Nggih, wonten Purworejo. Malam ini juga di live streaming loh Pak. Oh iya, Jogja Live. Jogja Live. Nggih, ada Mas Kurniawan, ada Mas Tanto ada. Oh, di sana di Purworejo ya. Bagi-bagi tugas nih Mas Kurniawan. Semangat. wis dikode kanca-kanca sesuk mangkate jam 8. Jam 8 esuk. Sing buat awan iki Oh, Pak. Sampean? Kiri Dianto. Medeni ora? Kok aku sing biru. Oh, kok. Iya. Kakak pertama. Oh ya, nggih. Besok saya harus hadir Gresik sesuk. Sampean? Lah iya karo Berarti ada delegasi itu. Gresik sesuk. Sampean sudah turun buat kurang. Ojo, mana turun nang terus aku balik-balik. Ini bahaya. Wah, Nek pancen yo luar biasa total, Mbak Ani dan juga yo total. Nggih, Mas Pak. Garing juga yo total. nggih. Dasarnya kan Mas Garing yo gumun. Iya, Mas. Jagelan iki umure sesuk anak wadok, sing timur ning juga yo luwes tembang yo apik, mongko yo apa-apa apik tembang. Contone piye? Tembang klasik yo apik. Tembang sing cara saiki apik. Mas. Umpama sing cara klasik luwe ya pi padha tok sepeleke umpama cara klasik iki uler kambange apik kok kuwi. Cocok Pak nggih. Pak Sobi Pak, mantas Pak. Ini lawas rambut. Aku kangen ning ngono kuwi. Uler kambang ning nganggo swara wedok. Piye coba? Alah. Deloken ora kemayu, deloken ora kemayu lah. Ayo, kaya apa? Ya kowe wis tenan lho iki. Olahe barang. Gacor lu. Tenan kayak gacor ya. Bone mbok iso bunyi boring saiki gacor iki gacor. Ono gojek. Ya. Ketana sing dadi kepinteranmu. Nyatane ya klasik ya apik. Kok ya nyuwara wedok ya apik. Panapun dia tak keterus. Kemayu nek. Pangan dingklek barang. Ayo sinden kok ya.
suara dhuwur nganti kaya ngarep bayan nih. Ayo, coba ini jangan kedotan loh, ini hati-hati loh. Ya, saya nonton kok. Hubungan. Selain buri kamu masih mastis. Ayo nek ora suara sinden ora tekan yang suara lanang dhisik. Monggo kene iki sesuk dadi sing ngaduan barang. Ditangane aku. Mosok aku ora bintang tamune. Sampeyan ketok yo iso lho ndron ketok. Dicoba lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi insani. Esok Sampai ya, sambatan sampun nggih. Sampun mama. Kalau menurut sampun dua anak. Kita dari mereka belajar nomen sih dari banyak kulit. saiki iki malah ngetoke kabusane yo pinteran lho bakalan sinden. Menarik ku ape iki. Ya coba menyuruh Mas. Coba saiki bingang eling-eling pasan karo Mbak Ani. Mesti apike iki. Boten Mas kok. Boten ajro langsung iki Mas. Rorasi itu adroane ayo kan. Mas jare Pak. Kok Mas Niku wedi. Nambe batal boten purun. Jare tesih batal. Tesih batal. Gek ngono kok gek banter-bantere saiki Pak. Gek banter-banter. Gek banter-bantere tenan. Nanti subuh tak ganti pempes. Mau bermisran Pak niku nggih. Pempes langsung subuh watos iki. Apa bermisran kok weh? Apa? Bermisran kok. Aduh ya Allah, sinenya tuh sakit banget Pak. Sampai bolak-balik ke kamar mandi. Ayo kita kabusane eling-eling Banyumasan. Buka salon Mas Mas. Iya.
Ya ora ono sambat. Dadi ambak udah bilang iki paling ora ngerti ditelas gamelan. Wah, lagu ora kita gangsal lho. Iki ngendang saged lho, Pak. Ngendang saged. Oh, apa-apa iso disaki. Kandhane apa iso to, Sen? Mbak. Ngendang yo iso. Ngendang apa, Pak? Biasane ngendang apa? Ora mesti tak mek kafe kanca-kanca njur nyambut gawe. Wis, iki sing dadi iso oke. Oh, nggih. Ya kabeh ya pengen nyambut gawe. Iya. Ya sapa arep ngatur sapa kok Sinten hari, Pak? pengen sing telu sisan sapa wae. Nggih. Sing mepet aku iki nek ora kelu iki anakku adine Saras ya. Mbak Kota, pernah purunanku iki mergo nggih bapakne sak kelas karo aku biyen. Mbak Kota jadi Mbak Kota itu apa? Mbak Ani. Dengar foto Ani lah ya. Ani apa maksudnya? Oh, sing sayu. Mbak Ani, heeh. Karo sing suwe ora ketemu aku anakku sapa kae sing kok berbah. Intan. Ora jare tak telu ngene ora urutan iki baru diprocok ora iki. Abi kok hasilane 8 kok. Elok Mas. Ya. Ya, ayo jumlah pisan, ayo ora apa-apa. Bisa wis nyambut gawe. Mangga. Seperti apa raduk aku ya biasanya apa. Mas ojo diteroni. Mbak Okta karo Mbak sapa iki mau jenenge? Anis karo Intan. Anis. Ayo Anis karo Intan. Mateni S orang mateni K. Bisa ini kalian ingat dari itu. Boten dipun parangan dipun mancing. Harus kalau anggeramke kowe. Ayo lagune apa, Pak? Aku kok kepengin ngetokke biasane sing sok bentuke apa? Aku kepengin ngetokke karyaku sing bawane Asmara Dono Wali Jatine. Ya. Karyaku.
Kalau karya Pak Geter nggih. Heeh. Ning bawane tak dengan aku ngasih pirang-pirang tahun kan. Bedo ngerti nek do nembange iki karane sapa iki disebut. Heeh. Ki Geter PB. PB itu apa? Prewan. Anu jiwi bagus. Penak. Bawane sing iki Asmarandono lali janjine. Dina Minggu kang kanthi Ini sapa? Maya, Pak. Heeh. Ngerti ya. Sapa sih? Sapa Mbak Intan dhisik coba. Dina Minggu kang Dinamune coba jadi sama Mbak Anis ya. Neno kuwi idine wis gawe dhewe idine ya ming manut karo cakepane lagune ning asline kuwi biyen iki tanya aku belum tak kek ning ditagih wis semono terus dadi tebang iki delok cakepane to Duwe apa, Pak? citane belum tang ditagih wis semono itu dadi tebang iki kelas kita kalau Nasi kewayangan aja. ayo saiki sih dene yo nom-nom kabeh Teman, Pak. iya Pak. kok tenan mulane kok terus dewe gamel aku saiki Jangan bolen kerja. aku saiki sih dadi tua-tua wae ayo sarengan no kanane pidel semoyo Anane pijar semoyo. coba aku tak krungu suarane purunanku okta neno coba kirana cekok suleku no apa kuwi Tita kowe alasan ya bagus kira kene no nah hanya dukur ojo to mare kok ana tawaran ya grogi nganti sing nggon burikan loro dibenake ngalangi sik kene tak benake kene oh Iki langsung tamani kerjaan, Pak. ayo wong telu bareng Mbak Anis, Mbak Okta karo Mbak Intan. Aku wis ora percaya. Langsung tamani kan. Aku wis tak dublak. Orang ditamani kerjaan iki ngerti cukup piye, Pak? Masih iki tamani muni lho. Ini jadi Yo. Aku wis ora Yo.
Totalitas pokoknya. Ya. Yuk. Jajane kowe nang kene ya dodo arep saweran tanggapan ngono kae ayo tanggapan mau saweran wah biyo ngalang ha iya ning saiki ya pokok awet dhewe kain-kaingan iya kain-kainan pokoke ya nyang kuyung karo sing kagungan aja nggih Mbak Mas Edi hidup-hidup reoni ha iya kumpul-kumpul kanca sedulur iya nah janto iki nuansa beda apa bedane? Bedane iki kok kumpul kain-kaingan. Iya. Wis rene padha cara niki yo bagune ngumpul wae. iya dadi ora usah ngarep-arepi tok piye Mboten. kok ngene sesuk bakal yo gentenan Gentenan ya. gentenan upamane kaya sing ngaso gedhe utawa ngaso kendhat isuk duwe gawe yo bisa nguyuh bareng-bareng upamane sesuk opak dadi manten sesuk mesti kanca-kanca nyekuyung Nguyuh sok tak sengkuyung nggih. boleh dadi manten karo sapa aku yo ora ngerti Oh Mas Gun dari manten. iya kaya durung wis kronos yo durung Iki sesuk nek Mas Gun wis ora yo balungan iki teko kono, Pak. Rokok gelar kabeh Mas. Yes. Kalau sing duet Mas, duet karo Mbak apa? Oh kita duet. Apa? Anut kanca-kanca. Yang lagu sekarang apa seragenan Pak? Manut. Apa? Apa Lintang Asmara? Lintang Asmara ya ana. Apa? Manut. Manut. Ya, Lintang Asmara ya. Oke. Ya, sing duet ya. Pakai kamera bisa ya? Bisa. Oke. Orang. Ya, monggo.
Iya, tapi lagi Iki wis aku bawa jamin HP ku di PC dari lagi. Dulu. Iya, ya kabeh dari bapak. Iya. Berani dorong kok kuru yo. Hiburane kecekel lakone ya kecekel bulan nutup ta. aku wae kalah langsung nang. Iki sing ngurung Sing urus sapa? Mbak Siti. Iki kan Fitri, Mbak Fitri. Karo Mbak Cita. Ayo burak. Yang Cita. Ayo Mbak Dian. Bupati ojo saking besok. Ojo. Mau wis kok mau bupati. Iki ora buat cek tuangan gitu, Pak. Apa lagi Mas? Ninggal katesan. Iya. Oke. Iki lagu aja iki. Apa kan joget yuk? Dengar karaku. Ayo toh. Ngono. Lo cemen lo. Waduh, apa iki? Beda kayak kalau sama di WA. Taruh jarinya aku. Kita Mundur. Lihat mundur gue di sini. Ninggal kapesan ki jane ya ana bawane. Ana. Bawane dia sing gawe ya aku ning urung tak edake. Besok tak edane bentuk damne kaya bawa lali janjine. Bawane apa? Bawane Asmaradana ninggal masalah. Ya, ninggal kapesan dengan tani karo Mbak Ani karo Mas Gareng. Ya, monggo.
Mas Hereng, kalian Mbak Ani, kalau sing dadi aturku mau, gandeng lekasi kaya rada ngruput, Gasik. rada gasik, perune lakone ya iso kecekel,
Nggih. Hiburane ya sak dadi kabeh ya ben mlaku Maksine aku tak bajute lakon dhisik. Iya. sedaya pangapunten jenengan nggih. Heeh. Mugi saged pinanggih wonten sanes wekdal. Nggih. Lan ugi kunjuk sedaya keluargaken Mas Edi darasan Mbak Deni. Jadi mugi-mugi pinangan rahayu winujeng Amin. alis sing sambigala mugi rahayu kang sami pinanggih. Selamat pangapunten. Nggih. Nggih, Mas Gareng tani matur nuwun bilih kundur dereng sugeng. Ya heeh. Mengko dakne lakone yo ora kecemakan wong ya nang kene lakone njupuk sing kira-kira iso dienggo patuladan lare yen dikitangke. Aku dhewe yo ora ngerti jenenge nek Abimanyu ki lagi wingi mongko lek gawe lakon Bima Labuh. Ini wis ada Bima apa ya diganti lakon Bima Manyu. Ya sing baku ki lakone iso murakabi kanggo keluarga utamane kanggo lare dikitangke. Heeh, wis ayo. Sawetara awak dhewe mbajuke laku dhisik perkara seneng-seneng mengko iso dibajuke nek gara-gara ya wis ayo bajuke dhisik. Tansah pamuring sukma sinuk kaya winayu-wina sepi simpan talanging kabut pamungkaning marono talang layak liping ngaruyo pindo sating sumberno sumusuping rakso jati. Oh sini gersanten genting kacarito purnaning sami suko paisuko ondrowito kawito dedetipun paling ratri nanging sosok bro datangan berkawan labet kesasaban mendut datan ono swara sepo sepi sepeng mamring angkuk munyo pating karep pirasa ingkang gegandian liwat cantoko ingkang munyo ing balubang kongkang ngungkung ing leng yen to rasa kaya sumpasmun dumading lampan ing ratu menika kapireng pangeceking walang popo saking katebian gedasih munyo angasih-asih yen to rasa kaya keteking jantung ingkang arsa mandhet rica muni iki dul kulon bajra masma